Mengko di desa Tabak sira bakal subur makmur. Murah sandang kelawan pangan gampang anggone golek pangupodya iya diwasih. Ananging dadekno sumurung. Sakwise Bathari wis kaboyong ning negara Kamarta. Iki ana ratu sing ora nrimakake. Yen ora Dimas Werkudara sing ngrampunge ora garep tak jangka. Aku jagat Dewa Bathara. Aku krungu tembang rawat-rawat bakul sinambiyon. Yen Bathari wis boyong ning negara Kamarta. Gagal wikar gunku bakal wikarwan boyong Bathari yo ora tru jarah raya ning negara Kamarta. Sina suranggong kara Sudibya sawara Sapa iki? Aku sapa? Werkudara. Ayo sore-sore kita dapat negara Kamarta. Sapa? Aku Prabu Purabana Dewa. Sore-sore kita dapat negara Kamarta. Tak taruh Bathari tungkak alpane. Ora apa-apa betul. Wah, tak bocori waduh. Ojo Werkudara. Aku isih kepengin urip Werkudara. Isih kepengin ngomong anak putu. Urip ana Werkudara pancen Bali. Yo tak bali. Aku jagat Dewa Bathara. Weh, tembang rawat-rawat bakul sinambiyon. Yen dina iki Bathari sing boyong ning negara Kamarta. Weh, ora nrimake jaran raya. Waduh, Werkudara karo kapake Werkudara. Wah, tak bocori waduh. Wah, ojo Werkudara. Aku njaluk urip Werkudara. Ing pancen iki njaluk Bali. Yo, aku tak bali Werkudara.